Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Nadeni wong ngene iki sareh. Wo. Ha piye tenan ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Lho, njaba wis gayeng kok. Ayo sing ngarep linggo sing mburi mulih. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Andarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat terus. Ha iya. Bagong kowe tak jar bukan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jar bukan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula, kowe mau ngomong apa? Nah, kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa piye? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Bandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek endang loro teman bakal digarwa dening Lesmana Bandrakumara. Yo lho, mulih yo Gong yo. Ayo mulih aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan lho. Wis ta iki perkaraku Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo endang loro teman, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan wong neter kate dayan. Diar. Aku ditenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Ngendi papane wong netrek Katidayan? Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane wong netrek Katidayan? Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut, ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong, oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pawane netrek, ayo dijajal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong endang loro temen. Wah, mati dereng aku bola caedan kan bagus. Ayo metu sapa? Wah, menungso rangan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki?
Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, acetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petra musuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atoke nang kene wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Raratemon. Aku brabret tenane, ora minggat aku sing arep minggat. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu, Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Raratemon arta kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Ha. Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati. Bagong sing arep ngamuk karo kowe Lesmana. Supana mangadina luwih ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubathara. Ora mengko to dhisik Kakang Pati Udawa. Satata nggolira ngadhep ana ing ngarsaning ingsun Kakang Pati Udawa. Padha rarja sapraptanira Kakang Pati Udawa sawetara ngadhep ana ing ngarsaning ingsun madyaning datur ing negara Ndarawati Kakang Pati Udawa. Lho niki diweji sesembahan kula. Pangayom mengkula wonten madya pada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuhing Ndarawati. Wanter sabda paduka amiji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan sowan kula manggih widodha niskala. Boten manggalan setunggal menapa. Wanter sabda paduka amiji dhateng sowanipun ing abdi kepareng ambabarung ingkang sejati. Badhe wonten dawuh menapa sinuwun? Keparenga hamba barono ing kedhating abdipun Patih Udawa. Kakang Pati Udawa iya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Ndarawati. Kakang Pati Udawa muradake matur marang panjenengan ingsun. Samendhang aja nganti ana ing karempit Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula diweji menawi paduka ndang bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ndarawati. Medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Abdi kepatihan remuk kasawurna tutung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula ing Ndarawati. Ndadake bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggondira ngadhep ngarsaning ingsun Kakang Pati Udawa. Lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sinuwun Prabu Ndarawati sembahan kula. Nonamin pasang kaliman tabi tinebine mila dene demawahing tawang towang Koko Prabu. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ndarawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhappada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara Wayakura jagat Pati Indra Jaladewaku.
Yai Kresna iya tansah pinanganing kawidadan niring sami kala praptaning pun Kakang ning Projing Durawati sarta asung paseganing Yai Prabu Ustak Tampa akarya bombong bilawaning penggaling pun Kakang ora liwat pun Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuka ngersane Yai Prabu Durawati kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan Koko Prabu mugi amawahana kasantosaning lair batosipun ingkang raying Durawati pinarak ingkang langkung sekeca kaecalna jiga kelawan pekewo Durgama sangga runggi lenggah paduka wonten ing datur ya Projing Durawati Koko Prabu Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ing Projing Durawati dina samengko iki Yai Prabu Ndoroko Koko Prabu nadyan ingkang raying garba rujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Dimas Setyaki tak tampa siading ngabektaripun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yai Wresniwira kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan lan mugi kasekecapmu anggen cengandika lenggah ya Setyaki kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura diuji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Pati Udawa kasinggihan mekaten Kakang Udawa wonten timbalaning ngadawu yen piranganing para nayaka punggawa munggah Yai Prabu Kresna atur bekti kelawan pun Kakang utawa panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning pegaling ingsun nanging yen to Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa aja lara atimu yen to bektine Kakang Udawa ora tak tampa waduh sinuwun lajeng dosa kalapatanipun ing abdi menapa menawi kula nandhang dosa kepareng amidana dhateng abdi men kepadihan kula mboten badhe selak wonten paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalapatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi Kakang Pati Udawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron menapa ya dene Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nalika Baladewa isih mudha tumaruna Baladewa mapan wonten Widara Kandhang dina lumentah dening bapa Sagopa urip bareng karo Kakang Pati Udawa akeh ngelmuning Kakang Udawa ingkang kinarya sangu tekan seprene Baladewa nggone mangreh Projing Mandura turta yen ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa ora ana jamak lumering atase werda ngaturake sembah kalawan taruna wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah nom dosa apa ingkang bakal ndak sandang nadan aku wis dadi ratu Kakang Pati Udawa dadi pepatih ning negara Durawati nanging Baladewa ora bakal isin aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kalawan Kakang Udawa aja Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa ning sembahe Baladewa Tampanana mriku estu sinuwun ya lahir batin waduh matur sembah nuwun jebule isih ketok wong awakku neng kene entuk sembahe naratu neng omah mung dipadoni bojo wah marem marus sing manah kula sinuwun dipun prayogaken anggenipun lenggah Kakang Udawa kaya ora kurang prayoga praptaning Baladewa negara Durawati Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung mrayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya nupriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing Projing Durawati ingkang boten ceca ingkang saderengipun duka Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang senta pinayungan yuwananing Wang Mahanasa akarya bombong penggalipun Kakang dene dungkap ingkang angka 2 dadi Wruhanira Yayi yen to sak temene praptanipun Kakang ing Projing Durawati iki ora saka negara Mandura nanging budalipun Kakang saka negara Ngastina saking negari Ngastina ya pancen mengkono dene wigatosipun menapa Koko Prabu sawedarapun Kakang bakal crita lawan sira Yayi Durawati nalika semana pun Kakang prapta negara Ngastina nampa timbalaning Yayi Prabu Duryudana sawisipun Kakang prapting negara Ngastina tumuli Yayi Prabu Ngastina paring dawuh kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kinen nyatakake kelawan pekabaran ingkang wis bina tombok bakul sinambiwara pawarta binandunging karna kahanan ingkang dumadyan ing Projing Durawati
Kawontenan menapa Koko Prabu Kresna wonten timbalan? Ngalingana yen pun Kakang kuwi kadang werda. Pun Kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Ndrawati. Mula pandhanguning pun Kakang iki mau wangsul ana ingkang kanthi pertitis. Aja mbok longi, aja mbok imbui. Yen iya ya iya, nanging yen ora siadi matur kalawan pun Kakang. Yen to kabeh mau mung kandheng ana ing pekabaran. Koko Prabu wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparengipun Kakang Rada maju nggone Ngabyantara. Kula semanggaken Koko Prabu Purbawasana nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Ya, Yai Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yai Prabu Kresna. Hanjrah ingkang Puspita rum. Kasiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning griya Koko Prabu kaselak nata ing raosipun ingkang rayi Ndrawati ngawuningani sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna wonten timbalan kabar sumebar warta saindenging jagat kabeh nganti keberbegen marang ngumandhanging pawarta ing sumebar apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira Yayi kagungan putra angkat Kresna. Ih wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata lamun sira Yayi kagungan putra angkat? Miturut ujaring para kawula. Nganti tekan talinganing ya Prabu Duryudana, yen to Yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri. Mongko wiwit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa, ibarate kembang babar gondo arum, wekasan akeh kang kepadha kepengin ngencuk marang sarining Puspita mau. Koko Prabu wale-wale menapa estunipun menapa menawi sampun paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu. Lho bener inggih saestu. Lah kok dadi siade entuk putra angkut mau lara-larae piye? Nalika semanten ingkang rayi nedeng badhe nindakaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyana-nyana jebul wonten satunggiling kenya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pelanggatan sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi mboten dadah mboten pernah mboten kagungan tiyang sepuh piyambakipun ugi mboten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ndrawati tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika lajeng kula tanting lari menika tumunten kula anggep dados anak kula piyambak sakmangke sampun mapan wonten ing Projeng Ndrawati. Apa pancen bener yen taat majamu angkat mau ingkang wewangi endang loro temon kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah dalah jagat Bathara ya jagat pangestu ngoro mongko miturut ujaring para kawula
akeh para putra Nalindra, akeh para satriya munggahing para Nalindra ing padha kepi lan kumajelu anyedi marang Sekaring Kedaton Indrawati. Ya kuwi kang aran Endang Loro Temon. Kose aku jane tak nyuwun prisa karo Yai Kresna. Pasuryaning Endang Loro Temon iki kaya ngapa? Lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ingkang kepengin ngayunake marang Atmajamu angkat ingkang mbok temokake ning sanggar pamalengan mau. Koko Prabu, mboten nyono-nyono menika laring keng mboten dadah, mboten pernah. Nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun Endang Loro Temon, embanipun kadidene widodari ing Tenggonyang wonten ing Madyapada. Tegesipun widodari ingkang darat wonten ing jagat Koko Prabu. Walah jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestu ngoro. Lah iki ngene. Sambung rapati apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Siadi, yen to Siadi kagungan putra angkat. Yai Prabu mak ngastina utusan lawan pun kakang yen to kinen nglamar lawan Atmajamu. Nglamar marang Endang Loro Temon sabab wis ana sak candra etung lungganing dina samengko iki putra nata ing Ngastina, Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Persasat kaya dene wong edan, kaya wong bambung tulut ngulung bareng didangu dening Yai Prabu Ngastina. Ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra nata ing Ndrawati ya kuwi Endang Loro Temon. Mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndrawati sayekti mung kepengin ngabun-bun enjangan jejawah sonten. Angebun-ebun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu Endang Loro Temon. Bakal tak dhaupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu, nuwun sewu. Sakatahing para Nalindra, sakatahing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Endang Loro Temon. Nanging kathah-kathahipun dipun tampik dening pun Endang Loro Temon. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Lesmana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Endang Loro Temon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng Atmajaning Nalindra ing Ndrawati mongko nyatanipun menika namung anak puput. Lah iki tak jaluk Yai Kresna budidaya. Tegesipun budidaya kados pundi? Sira Yai minangka dadi wong tuane Endang Loro Temon, mestine iso mbebujuk lawan Endang Loro Temon. Dibujuk supaya gelem karo Lesmana Mandra Kumara. Ngeling ngono. Yen to Lesmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti keprabone Yai Prabu Duryudana. Yen to Yai Prabu Duryudana wis lengser keprabon saka negara Ngastina, tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten sak putuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti Endang Loro Temon iku mengko isa dadi garwane Lesmana, tan murunga dijunjung derajate Endang Loro Temon. Ing atase mung anak pupon wae, besok bakal cinadhang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Yai Prabu ki padha karo dijunjung derajate dening Yai Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Tiyang nambut silaning akrami menika mboten waton jodohaken ngaten kemawon, nanging tumrap kula wonten petanganipun. Lho sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiyang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah. Tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresna kalian temanten kakung, ingkang kakung tresna kalian ingkang putri. Menika tegesipun keplok asta kekalih. Ing sakmangke menawi nambut silaning akrami, sakmangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih. Inggih menika gegaranipun seneng. Seneng inggih. Krana seneng menika kinarya gegaran ingkang pukuh bakuh. Seneng utawi tresna. Manten kakung tresna kaliyan ingkang putri, putri tresna kaliyan ingkang kakung. Menika gegaran ingkang kukuh bakuh. Inggih sabanjure ingkang salajengipun kedah kenceng. Lho, nganggo kenceng barang? Inggih. Sing kenceng apane? Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekad. Iya, terus tekadipun kedah kenceng. Mergi tiyang nambut silaning akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut silaning akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandheg wonten ing margi Koko Prabu. Wah, bener. Ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak didadekke bab nggone Siadi bakal duwa keparenging Yai Prabu Duryudana nggone mala kramake Atmajaning
pikantuk endang loro temon. Koko Prabu piye? Menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengko pun Kakang wis nganti lawan Lesmana Mandrakumara. Bapa Durna ing wis sago dadi naib. Bakal mala-kramakake Lesmana Mandrakumara kalawan Sloro Ireng utawa si Lara Temon. Yen nganti mengko iki Kyai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datulaya. Yen perlu ana ing kene sisan didhawuhake Lesmana Mandrakumara karo Endang Lara Temon, Kyai Kresna. Ratune Ratu Tama Pati-pati leno Pranayaka Tyasraharja Panakare becik-becik Parandene tan dadi taryasing kala bendu malah bangkit makin handadra rupeta kang reribeti Kakang Pati Dawa wonten timbalan sinuwun metu njaba mrepekono papan lenggahing Bapa Durna lawan Lesmana Mandrakumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pangrawit aturna supaya tindak munggah ning Datulaya nun ngestaken dawuh kemareng supaya saking pasewanan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Dawa.
Mendalon tata trapsilanira ngajomaken astarira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta jagat wasisaning Ubatara wayah turu jagat Koko Prabu nggih ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumanggenipun gandrung kanan anak kula inggih menapa ning Gendang Loro Temon wis kaki jajal sawangen apa sira yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalendra lah kok sandangane ting srembong kaya ngono merga tresna ora kelakon sarta katresnane durung iso ditampa dening Gendang Loro Temon wekasan kahanane kaya ngono kuwi Bapak Durna, oh kula wonten maring adhawa. Mesinipun Bapak Durna menika ngemutaken kananipun Lesmana ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Ngger. Menika menawi dipun emutaken tumuli duka, lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados-kadosa putra Nalendra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong dhateng wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndrawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana, dituku. Monggo lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tuwa kurang anggenipun momong dhateng putu kula Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Bapak. Iki nggih. Lesmana Mandra Kumara, Atmajaku bocah bagus. Padha kanthi harja sapraptanira Lesmana Mandra Kumara. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Wonten ngarsa Madukawa Siwa Kresna sinayang mangbelung jagat Dewa Bathara iya nggih tak tampa pangestuning Waming Ndrawati tampanana kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan iya kowe kuwi ngucel-ucel apa tangan kok ming tok ucel-ucel sabun anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika Endang Loro Temon Kulon Praga. Endang Loro Temon Kulon Praga. Temon menika ora Kulon Praga. Kuwi Atmajaku wanita Atmaja putri ingkang wewangi Endang Loro Temon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Wa. Karo sapa? Saontene. Oh, konjur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Waming Ndrawati yen kowe pengen dhaup karo Endang Loro Temon. Kacarios
Wandarawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Darawati naminipun Endang Lara Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yu Endang Lara Temon? Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat kok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina, kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Lara Temon ajeng kula dhaup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Wis ngono. Wonten dawuh wae. Kaya jon jejereng wirang karo wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Lara Temon. Sing wigati Endang Lara Temon ki aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa. Merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu nderekke karo wakmu ing Mandura. Aku ing kajibah nglamarke Endang Lara Temon. Nek nganti Endang Lara Temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditampa ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kekno mbahmu ya putu. Ditampa Endang Lara Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna. Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wah. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wenang tumraping Endang Lara Temon kuwi dudu awakmu ing Darawati. Nggih. Ning Endang Lara Temon dhewe. Disronta sawetara, mengko anakku tak tandingi. Yen pancen anakku keduga sarta gelem ngladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal wewel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandrakumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ngladeni, kowe aja nganti lara atimu, gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok. Mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Lara Temon, ayune ora jamak, mripate lindri-lindri. Nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang. Men sempal apa piye? Lambe kok gendhewa pinenthang. Lembeane mrak kesimpir, rikmane nganti ules janges kaya grojokan. Monggo nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh, aduh. Kula niku nek nyawang pasuryane Endang Lara Temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Lara Temon. Pon ping 4 kula niki ngimpi ketemu Endang Lara Temon. Sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedheng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebayak biru gen pundak enten uwuhe ledang-ledang. Terus kula takoni, kowe sapa nduk? Ngaku nami Endang Lara Temon. Lah karepmu ngopo kok tekan kene? Niki teng impen lho wae. Iya, iya. Kula meng crita. Iya, iya. Kula kepengin suwita lan Raden Lesmana Mandrakumara. Sakal kula candhak tangane. Kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan. Terus kula tanting, nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe.
Bareng ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Lorotemon. Endang Lorotemon, kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang ki tekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa koke kabeh tak kekke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang Lorotemon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh. Wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk, anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha. Nek Endang Lorotemon purun kalih kula. Boten sranta rasaning ati. Boten kuat nyawang Endang Lorotemon kula glandang wonten ing patenggan. Sak banjure, wah, isin kula ajeng ngomong. Ora apa-apa. Iki nang kene piyai sepuh kabeh. Kula bapa Endang Lorotemon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang. Impen kula rampung, kula grayah-grayah tak kira Endang Lorotemon teng jejer kula. Bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting. Jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mlih. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rong tutuk niku bantale diwalik iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang Lorotemon pun ganti wedokan. Ketemu sapa? Bakule mie ayam. Sir-sirane Bapak Durna. Hus. Ora sak kaya ngono kuwi to Lesmana. Aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Sokalima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis tok gagas. Mulai ingkang saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget Endang Lorotemon kepareng kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wong Prabu mboten marangaken Endang Lorotemon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tansah marpamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha sata matarangan utusan ingkang kadempel iku ora Petruk sumawur ora Bagong dumrajak tanpa harapan kaya cingap kang samya mulat
wayah loro jagat Prabu. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng Atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menika kadidene sowanipun Panakawan. Lho la iya la kok iki Petruk karo Bagong dumrajak tanpa harapan sowan ana ing negara Indrawati. Sajaya ana wigati Kresna timbalana. Apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Koko Prabu lenggahing rangung prayogi. Ya. Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe padha raja sapraptanira Panakawan Petruk. Nunamit pasang kaliman labe tinebena ing ladoni demuk tuwing tawang tuwang sinuwun. Tinepan ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumong kemeng pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sambi kula sowan kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha raja sapraptanira tansah pinayungan ing kawidadan niring sambi kala sowanipun ing abdipun Panakawan Bagong masih bersama Bagong. Ora tutuk sirahe ora. Marang kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura. Ya. Wilujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Niring sambi kala tansah pinayungan ing kawidadan. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ya, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Tru. Piye? Sinuwun Nduk Mandura ki wonge iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Mula nek dhek keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras, Tru. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Peremban Durna. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih Penemban. Tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong padha raja sapraptamu. Lho, Penemban Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Penemban. Iya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Iya Bagong wis ora kepenak. Petruk padha raja, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong padha raja, Ndara Sencaki wilujeng. Petruk padha raja sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya. Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspra nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Kami dadi RT seminggu kok nglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae, Tru. Iki anu apa jenenge iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binonteling ron kelapa. Apuren tambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atursa paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndrawati. Iya ya ora dadi ngopo Petruk, sembah nuwun. Ndungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku saniki ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4.
Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya, teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki, ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nendi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane wis males. Jelek. Lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihanmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe saya ora iso omong. Mbah kowe kena penyakit corona lho, Truk. Corona iku du penyakit bisu kok lho, corona. Corona iku komunitas Rondo Anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kowe modaro. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kon modar. Lah terus wigatine, lah sasampunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak, sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak, nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene? Bambang Senet niku prasaja mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon. Bapak niku apal kalih putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama. Sinuwun Prabu Ndarawati kagungan putra angkat wujude putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis ceket-ceket terus. Gek dilamar ketoke iki ya kedaya ngene iki nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan.
Nek nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki Dora trima Ndara Lesmana Mandura Kumara tekan kene nglamar Indang Lorotemon, nek adiku nglamar Indang Lorotemon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Indang Lorotemon, nek Dora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbone omong nganggo aturan, Gong. Dumeh cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tarembuke sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Indang Lorotemon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Indang Lorotemon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandura Kumara nglamar Indang Lorotemon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Indang Lorotemon, mergo Indang Lorotemon iki mengko bakal tak tanting. Yen mancen gelem dinaud dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Indang Lorotemon. Merga Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliya marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen Indang Lorotemon wis bakal ditanting dhaup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundar ya wadanani rombranang kaya kembang worawari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun, lho ora basa. Sorry, ngaten. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adi kula. Nyawane adi kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar. Nek kepengin rabi karo Indang Lorotemon ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku toke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Indang Lorotemon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar, Gong. Sabar halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki pisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nedetku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Nalendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok mung sakepenake dhewe.
anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dong ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndorowati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatno. Ngono kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aku ndek cangkeme kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kaladisene perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat iki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ning Dalara Temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Pancen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sang Hyang. Sapa, Tru? Ambo. Lali ya. Yamadipati. Ngawur. Brahma. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujuti. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndorowati. Monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndorowati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo Lara Temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndorowati? Rawe rantos marang-marang bakal puntung legane atiku. Manungsa maring jajaran sekretaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedibal pitulikur wong elek nyolok mripanmu Bagong Ndrwili ucapake grojokan nerwete kaya betes sepun bawa tegalan. Bagong, diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya endu-enduane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinuwun Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Ngladeni wong ngene iki sareh. Woh. Tapi ya tengah ora dadi. Sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Sareh. Lho, njaba wis gayeng kok. Ayo sing arep linggo sing mburi mulih. Lho. Arep linggo sing mburi mulih ora. Aran Ndorowati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakate sing padha rawuh kebak uncep-uncepen ora muat, Tru. Ha iya. Bagong kowe kita jar rembugan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jar rembugan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngopo? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau apa piye? Kowe mau ngomong apa? Ngersani Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndorowati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek endang Lara Temon bakal digarwa dening Lesmana Mandrakumara.
Yo lo, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan lho. Wis ta iki perkara aku sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy ya santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Wah, kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Diar. Ah, wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to kowe iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Ngendi papane wong neter katidayan? Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane wong neter katidayan? Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut, ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong, oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papane neter, ayo dijajal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Loro Temon. Wah, mati dereng aku bola caedan kan Bagong. Ayo metu sapa ora? Wah, menungso ora tenan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki kanggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bagong, ora gelem metu njaba. Atok kene-kene wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Loro Temon. Aku brabret tenane, ora minggat aku sing arep minggat. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning Petruk kowe. Hah? Ho, ha. Diseneni kok mripate ngeteng ngisor.
ngangatke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah ngunak-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe wis. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku ora nesu ora iso sapa tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe angguyu ta kowe. Kaya wong ditotho kapok kowe. Mboten Raden. Wani yo. Mboten. Utawa ya ngono, prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei. Sama kowe. Nami kula Tariem. Ndek bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu ora? Kene ngarep kene. Piye dap? Hus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh rak anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adi kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang lara temen jak mriki ditari. Gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Ning nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang lara temen timbal ana mrene lho ngislaken dawuh. Nah ngono tegese adil ora ngono. Yutama ngambar arum sang kusuma
gembrang-gembrang yen ngandika oh lara temen nuwun paring adawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasuwistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akehing para nalendra para satri ing padha dadi penglamar kepengin mengku kelawan sira Atmajaku Endang Loro Temon rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi Semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodhokake kelawan Atmajaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senep Gel Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumandha ning Projing Ndarawati Rama Prabu piye mestining manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung nderek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra Penendang Loro Temon kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang mulesipun pethak winggingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodo tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten alindra 1000 negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun lah dalah Bagongan krungu dhewe to kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sakjodo niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan Lokananta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Dream dengkulmu mlocot sing nabo para dewa terus napa kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pus cindhe parijata kencana kayu klepu ora guyu ratu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana engko gek sinom udu sinom parijata ora nganggo sinom parijata kencana sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara wis net rasida rabi net wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae net nggo gajul-gajulan
Bangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem ranet wis engko tak tepungke Prastiwi. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis. Bangane entuk endang lara temon kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Net? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temon. Wes, mengko ndak bapak malah kokan mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Timbal ngadawa Setyaki wonten timbalan utawa wonten timbalan jeneng tak kira mung merga kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi dartaning tumanduk ana ing Praja Ndarawati. Kasinggihan mekaten tatanan para wadyabala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan upama dadi bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula nggih ngestaken dawuh babar pisan budal kang padha seba ingsun kundur kedaton mengko ingsun pribadi ngembakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misang padha andon pupuh ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa purna gatiring paranggilan Saudasa kundur kedaton jeluk saking dampar kena kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Jaka Palururing sami ngambil bataraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata alas wangi kundur